Kita ulun jarwani ya Kresna ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sayekti pustaka Mboyaon Cat. Mboya. Ning pustaka Jamus Lima Sada dicolong maling. Njur aku takon, malingipun sinten sinuwun? Pukulun. Sinuwun apa pukulun? Pukulun. Sangertiku siwon Ndolowati ki nek omong ora tau klera-kleru lho. Aku ki pingar nang toilete kleru le ngomong kok. Oh ya wis tuwa kok Antasena. Iya. Sing nyolong Abimanyu muni ngono, aku terus jugar nggonku to apa? Lah dantenan Abimanyu kok ya nyolong pustaka yan ngopo to ya. Lah ya kuwi. Lah iya. Terus bapakmu tak sumpah sapa sing nyolong pusaka tak pateni, aku ya omong. Yen keluargamu piye Werkudara? Yen keluargaku aku ora bakal wegah, mesti tetep tak pateni. Yen sanak kadangmu mesti tetep tak pateni. Lah Werkudara wis sumpah, bapakmu wis sumpah. Kayak iki kerep sumpah nih ora tau dilakoni. Kerep banget sumpah. Tenang. Opo yo cuman kowe meneng wae rasa omong kowe iki tukang pukul kok ndak tak melu omong. Iya wis aku meneng wae. Pokoke ngene takon. Kang, iki diajar, langsung tak ajar. Nek ono dosane aku sing nyandang, wis to. Tak lakonane. Yo wis manut. Ku sing aku saya deg-degan to iki. Padha aku yo deg-degan. Lah saiki aku tak takon. Nek pancen Abimanyu tenan, Bapak Werkudara wis mangkat ning Tanjung Anom. Iya. Bapak Janaka wis mangkat ning Tanjung Anom. Bener. Ning ki ngene lho. Nek nganti ku dudu Abimanyu, nuwun sewu lho nek aku ngajar sampeyan. Lho kuse aja ngawur. Kok njur ngawur? Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.